Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho mewasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan inggih mawi ira-iran Joko Kendil Minta Kawin versi humor. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Dewan Sutradara katindakan Roko Mas Aji Soko. Asisten sutradara dipun tindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi wondene Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Dimas Suyono sakonco. Tata dekorasi dipun tindakan Mas Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Mbata. Lekting katindakan Dimas Ladu Aldiansah wondene Pangrenggo Busono. Dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakan Ibu Suparyana. Pranoto Gending katindakan Dimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara katindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul. Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Adegan sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Parangkencana. Adipati Jaya Sariman dipun paragani dening Cak Heru Sariman. Adipati Tejo Sumogol dipun paragani dening Bapak Mogol. Pati Telogorejo katindakan Dimas Eko Pranoto. Senopati Sutresno dipun paragani Dimas Bagong Sutrisno. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun gambaraken wonten ing pertapan Toya Arum. Resi Pramujo katindakan Bapak Begek Ari Warsito. Wasi Aking katindakan Roko Mas Andi Prastyo. Sri Asih katindakan Mas Puput Jarmiati. Pramuji katindakan dening Dimas Kundi Asmoro.
Ewondene para murid karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Prabu Sindunegara ing dalu menika kaparagane Adimas Abi Rojali. Siti Kumbini katindahaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Wonten ing guwa mayit Resi Praboto kaparagani Raka Mas Aji Saka tenung katindahaken Adimas Sabar Sugiyanto. Joko Kendil kaparagani dening Cak Sendor. Cahyo Purnomo katindahaken Adimas Rokim Sanjaya. Wondene Bathara Narada katindahaken Raka Mas Judek Prakoso. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Medang Kawuryan. Adipati Purbanegara kaparagane Raka Mas Anom Suharyanto. Patih Reksa Praja katindahaken Raka Mas Dedek Wibisana. Widyaningsih kaparagani Nimas Tata Wulandari. Widosari katindahaken Nimas Menik Widyawati. Wondene Widowati kaparagani Nimas Diah Maharani. Perpat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindahaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindahaken Siciyu Arum Somplak kabiyantu siswak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya sutresna menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kula warga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksaning ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun.